Oh, anakku apa adikku tadi supaya jumendang. Belok iki belok. Nek belok terus di nganggo tetembangan apa sing alus dicik. Ya apa? Nem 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 aja ninggal aku tripondon ceng. Ayo berarti. Gendalu, wah adik kowe tak ketemu meneng kene. Jee, wajan pianten kok ya laris seran jamak-jamak. Laris kepiye sing tak masuk. Lah saben dino mayang lho. Ya ora ya panjenenganku ya sing saben dino dadi bintang tamu. Wah, saiki dalang sapa to sing bintang tamu ora tatin. Ya Jawa Timur, ya Jawa Tengah, ya daerah Cilacap, ya daerah Bantul. Mesti dongeng sakti. Ya pokoknya alhamdulillah dipensyukuri alhamdulillah namung sak dermong lampahi menika. Lah ya padha karo aku ya ngono kuwi aku ya apa-apa tak syukuri sing penting iso nyambut gawe bareng-bareng karo kanca-kanca. Nggih, menika nderek sowan wonten plus sami. Ya te, dadi rong rong desa, rong dusun dadi sak. Dalam rangka acara merti merti dusun ya mejemuan mejemuan nggih nek mriki nggih nek kene mejemuan nek cara Gunung Kidul Rasulan nek cara Semarang Abitan pokoke ya desa mawon cara nggih sami mawon sami mawon menika intisari karo hikmahe padha ngaturke tanda jodhisik no siap bujikan monggo nggih ngaturaken kagem sedaya bapak ibu ingkang sami rawuh nang mriki kula nderek ndedonga mugi warga masyarakat wonten ing mriki tansah pinaringan sehat panjang yuswa lancar rezekinipun. Nggih pokoke tansah ayem tentrem nggih benjang saged nanggep wayang malih. Sing padha among tani, sing padha among tani mugi tansah tandurane sami subur. Tuwe ya apik. Tuwe apik. Sing padha makarya ana ing kantor, nggih mugi iki ndang mundak pangkate, mundak bayare. Tindak tundur dadi paring slamet. Terus sing padha makarya pinangka dadi utawa padha dagang. Nggih, sami kulak murah adol payu. Aja larang-larang kok nek larang-larang kok ndak ra payu nggih sing payu. Aja nganti kasuru. Nggih, terus lari-lari sing isih padha sekolah. Padha sekolah mugi sami pinter.
sami apa iki sesuk ben iso dadi kebanggaane wong tuwa ngaten lho. Iso migunani tumraping bebrayan. Nggih, mikul dhuwur dateng tiyang sepuhipun. Betul. Terus remaja putra, remaja putri sing durung padha palakrama. Kon ndongake ben palakrama. Ayo maksude iki ya sing isih cara tembunge saiki isih padha jomblo. Jomblo. Nggih, sing sami jomblo keenggal entuk jodone ke sesuk wayangan ki geter pramuji widodo nek mantenan. Oh ngono ta. Ha iya. Mbak Tati. Nggih. Iki mumpung durung ate durung apa ngaturake lagon-lagon. Nggih. Prayogane kok penjane Pak Ambyah Pak Dukuh diaturi. Oh nggih monggo. Kula nggih dereng kepanggih. Kok iki arep-arep pancen ya wis setengah tahun kepungkur mbiyen. Aku begitu bar mayang Brontowijo neng Karen kae langsung sorene langsung do rawuh ning gonaku. Semelang ndakne sesuk ora kemanan malam Setu utawa malam Minggu. Aku yo terus ngatur nganti kaya kula niku dalang laris-laris sopak aku. Jenengan iki sak niki wah jan jadwale yo rentek-rentek adoh-adoh bareng. Adoh-adoh tanggale maksude. Ora nggih. Maksude jenengan yo sesuk nang Semarang bareng niku lho ten Magelang bareng. Iya niki yo matur nuwun. Mergo dijokke malah aku sesuk iso nampa ning Semarang. Nggih, alhamdulillah kalau rezeki gak akan kemana. Betul. Pak Dukuh ditimbali apa diaturi nak? Pak Dukuh. Pak Dukuh. Pak Ambyah. Pak Ambyah. Sing endi to? Lah golek sik Pak Ambyah iki mau. Kok dereng kepanggil lho. Kula lho sing ning nggon Kenong karo Parjo kae lho. Wis apa? Kae kembarane Pak Ambyah Mas Alif kae. Kakang Adi, heeh. Ning aku gumun karo Alif saiki. Lah piye? Bareng saiki untune entek malah dadi orang merongos saiki. Heeh. Ngece. Ning persis tenan karo jeneng Pak Ambyah karang yo Kakang Adi. Monggo Pak Ambyah ninggal panggung Pak Ambyah. Ngelmu itu diunggahke rugi le nyanjang Jawa. Sugeng dalu Mbak Tatin. Nggih, sugeng dalu, Pak. Jenengan Ambyar napa Ambyah? Ambyah mondo Ambyar. Oh, pake ha. Ambyah. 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 Nggih. Sugeng dalu, Pak. Menika sampun kepanggih kalian kula. Nggih. Bareng ketemu Pak Ambyah le malah Mbak Tatin nang gedhe. Nggih kula tak marem ngetan mawon. Ning rak yo nak ngresani Mbak Tatin iki sing dipresani pasoreane mawon ora kok terus parek ngisor terus. Areng endi ayo? Ora pareng nakal lho. Kewan ini iki lajeng ningali. Lah pripun? Lah pripun? Wit ngandhap gigi nggih niku jan. Apa gedhe kabeh ngono? Mboten nonton bentene. Loh, ya enten no, dhuwur dhuwur ireng iki kuning niki coklat kok ra ono bentene. Tengah. Kok ya mesam amper nang tengah lho. Napa jenengan? Napa ngandhap kok? Jenengan pengen sing tengah. Nggih. Mboten. Oh, mboten kok kaya sajake kok kaya ora-ora lho. Tengah jero Pak ten pinggir mawon Pak. Nika mbokne teng kidul. Iya lah. Mulane kok rodok kepiye? Mboten sah mikir simbok. Nggih, nek wonten nginggil mboten sah mikir simbok. Entene namung kula kalian panjenengan. Nggih. Lha to merem-merem. Kok malah dadi kaya kepir-kepir to Pak? Marahi momen nek ngoten iki. Oh, iki nek mijejer niku cen momet.
nek pun nyekel mboten mumet mengke. Napa nggih? Nggih. Anjing nyekel napa? Jabi kula tak nyuwun pirsa Pak Lurah. Napa nggih Pak Lurah? Anu Mbak Tati disaosi kalundangan mbok menawa arep ana pangan dikandhis. Nggih, monggo Pak. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datang kersanipun para bapak ibu pamreksa ringgit wasucal wonten ing dalem menika. Saestu kita nyuwun doa restunipun datang kersanipun para bapak sedaya lan ibu. Mugi-mugi sedaya warga ing Pedukuhan Plesan tansah lestantun anggenipun sami budidaya ngupadi rejeki. Mugi sedaya anggenipun sami nindakaken pakaryan saged wilujeng dumugi kaken-kaken ninen-ninen. Amin. Ingkang salajengipun wonten ing dalu menika kula sa warga menika ngawontenaken merti dusun murih sedaya ing sakmangkenipun saged lancar sedayanipun lan kita semaken mangke dhateng resanipun Bapak utawi Mbangek anggenipun nyucal dumugi paripurnane wonten ing dalu menika. Mbok menawi mekaten menika. Amin. Wah, matur sepanjang. Mbak Tatin. Iki jenenge Pak Ambyah kuwi 2024 mbok mulus purna tugas. Nggih. Kantun 11 wulan. Kantun 11 wulan malih. Majeng malih mboten Mbak Bidan. Majeng teng saben. Oh, matur. Nggih. Ning mbok menawa warga tesih kepareng ngersake. Nggih tetep mboten saged. Mboten saged pun anu nggih. Terbatas kalian Yuswon nggih. Nggih. Ning tak sampun sesuk taun ngajeng mesti njenengan tesih dadi pangarsa wayangan to Pak? Siap. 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 Syukur nek sesuk jago lurah Pak. Wah. Nek lurah kula kawon kali Pak Ridwan. Ha iya. Soale niku dukungannya Pak Rungit niku. Pak kula tagih. Panjenengan niku nalika rawuh wonten Surabaya menika susuk pokoke war maju ngancani Mbak Tatin mbok menawa pengen duet. Pengen duet mboten Pak? Mboten. Mboten. Loh, ah kok muntil. Wong biasa-biasa depan-depan malah mboten. Lah mboten saged napa-napa kula niku. Niki kula namung nganu mawon pripun mangke nyawer mawon. Wah niku sing penting nggih. Nyawer mawon. Saking Mas Kiswan mangke. Nggih. Oh, Mas Kiswan mangke. Pripun? Prahmen kali. Kok mboten ngalih jenengan mawon ta, Pak? Kula takut. Jenengan takut. Nggih. Kehabisan kata-kata nggih, Pak nggih. Niki mau nggih mati aku kok ngelek itu terus iki ngapa ya? Wong kok ki lek karo niku lho, pojokan. Ah wong iki mau ki Pak Ambyah rawuh karo ning arep sampean kuwi. Nggih. Yo ngetke dhuwur yo ngetke ngisor, bareng ngetke ngisor karo muni. Awe. Ngono ae. Awe. Awe. Bu, kula ngambil sekedam nggih, ning mboten tak kapak-kapake paling ning tak dumuk tok niki. Angsal, Pak. Pak, lek arep muni, kok ora iki opo ra? Kok opo ora ya iki? Mending sing nembang napa kalian kula? Kula mboten sah nembang. Nek joget pripun? Joget? Nggih. Napa saged? Nggih, waton obah mawon. Nggih. Sithik-sithik nggih lho, Pak. Ah nggih, kula malah seneng sing sithik-sithik niku lho. Nek akeh yo sayah ya punan. Pun tuwa niku. Alah mengke alon-alon kula anu, apa jenenge pernah ke nggih? Nggih. Lah ngrasake napa Mbak Tati ngrasake tembang napa kali Mbak Tati? Napa, Pak? Napa nggih? Bodang kuning apa gubuk asmara apa-apa? Sing jare sampean ki sok meresani streaming Mbak Tatin. Gubuk asmara mawon. Oh nggih. Iya, wong ki ya dasare yo ngono, Pak Duko kalian Mbak Tatin ana warga kene sing wi aku sugeng dalu, Pak. Sugeng ayahe tugas kula mangke request gubuk asmara, Pak, dibawani. Oh nggih. Saking warga mriki putri aku asmane Lali aku. Sopo asmane Lali? Oh, Mbak Supriyati. Oh nggih, Mbak Supriyati.
jenengan ten mriki mawon lho pokoke ra entuk bubuk asmara cobi kula tak bawa nggih. Nah, kok yakin mawon dadak isen-isen bareng gini saiki mbasan wis ra isen nembung. Mbok Mbok menawi saged niku. Nggih jenengan mang mriki kula tak singkene ya. Pak, saya Pak niki di live streaming lumantar channel Dalang Sena. Nggih. Mumpung ada kesempatan sampean iki di syuting iki di close up barang Pak. Mangke kobong niku. Nek di syuting. Dibalani Pak Jopi Pak. Pak Krisye rada di bareng jajar tatin Krisye modot. Nah, diunggahke. Nggih, kula benak kene mren, Pak. Mangke ndak nemodot. Ora benak wis modot aja meneh benake. Neno neno. Nyingkar nyingkur. Tepuk tangan. Luar biasa. Ono kok mau muni aku piye ya gelem ora ya gelem ora ya kene ning kanu Pak Nur Sewu nak ngembang niku ampun kaya cah SD tangane ampun ngenten iki Pak. Nah ono tatin kok tangane mbok ekspresi kok piye ngono lho Pak. Nah ngono kuwi aja bahasane ekspresi langsung ngene wiwitane adepe mriki ta Pak. Nyingkar nyingkur. Sajake mbien ketoprak iki mbien sajake. Mboten kok. Bingen nyok nembangke anak kula niku. Mboten nembangke adine sampean alit nika. Oh. Nembangke anake apa nembang. Nika nek ditembangke malah mlayu e. Nenno nenno. Lingsem lingsem yen kem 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 napa Pak? Kok se iki iki nek kan nggih lho megas lingsem yen kem ngono lho nek nek em ya em ngono. Artikulasi kok nggih. Kajenge jelas. Nggih, bener Pak. Balani Pak, lingsem. Lingsem yen kem mu lelampan kang kawuri nano nano Krisna tulus najan engku buk asma ora pareng nganggo melet. Nggih to. Mau dialem ape kok malah melet. Niki ajeng duet napa jenengan ning joget to? Kula joget tok mawon. Oh iya. Oh tenan lho ya. Nek ra joget. Iki kok ketoke kaya amplope kandel ya, Pak. Kok lengen sak yo kebak. Jenengan kok lempresani ngisor terus to ya? Jenengan yo ngematke tengah terus. Aku ya piye, aku tak matke apa? Niku kok ayo mendoso. Tutup kula tutupane. Ya, ayo bubuk asmara Mbak Tatin karo Pak Ambya. Ya, yuk. Yen liwat. Aku kelingan. Bubuk kae. Biyen tak keleren. Ning Thank you.
kagete ya sae. Saiki malah kae Mbak Tatin kae ana piyai nem gaher napa kae mbok menawa. Wo! Mboten. Wo ladang tak kira nak arep melu nembang e. Ayo. Jenengan saji mriku, Pak. Nah, terus hop. Nah. Ini juga wis kaya bancak doyok ngono kae. Apik tenan. Meleh nggih, pulang sak nil. Sajake arep tanduk meneh iki sajake. Nggih ngaten mawon, Pak. Nggih, Pak Dalang nika kula tak nyawer mawon mangke dek mandhap nggih. Nggih. Lajenge dilajengke kalih Mbak. Oh, Mas Keswan nggih pamit kalih Mbak Tatin. Nggih, nggih Pak, nggih. Mbak Ayu. Mbak Ayu. Nyuwun bajing loncat. Wah. Diitung riyin, Pak. Sing jane diitung riyin.
sampean pingin ngersake walu niki walu tenan lho Pak niki Pak. Bu Pras. Limung Bu. Waduh. Hadi borok dhewe kok request e. Kok gedhek-gedhek. Pun mboten majeng napa? Tasih nika tasih. Digutuk-gutuke dumen nanggap ya Mbak Tasih ya. Napa-apa Pak? Napa-apa sing nanggap ki bebas. Saya meneh nek gelem nyawer ki ya luar biasa. Niko ada ditambahi sawerane niko malah. Elok iki. Kakang adu kompak e. Ha iki engko gak alim mah golek utangan arep nyawer iki. Mak niki tinggi sinten? Oh, tambah Bu Rahmen. Nggih. Wis lan metu-metu iki. Eh. Lho kae ladene arep pengen nyawer gelo. Wong arep njaluk saweran. Niku prunan kula. Oh, putrane kok yo. Nggih, ngaten mawon Mbak Tati, kula tak nyawer. Kok mangke lah sak niki to? Sik ramen kalih Mas Keswan. Nggih, siap. Sak niki kula sawer. Nggih, pundi ndang tokke? Iki lek adol pitik apa Pak? Adol kotok iki. Oh niki kula. Oh jee, wah. Semangat nek kuwi. Yo beda wong lanang karo wedok iki beda. Sapa meneh iki? Mbak Ayu, Mbak Singosan. Heeh. Bu Prasewo. Sampun Pak. Nggih matur sembah nuwun nggih Pak. Mugi berkah barokah kagem panjenengan lan keluarganipun. Pak lah dalange urung nggih Pak. Oh ya wis dinggo wedangan wae nek 50.